Ya anggrek aku iki dalang nang ndi diajeni mosok kok. Ya anggrek aku iki dalang nang ndi diajeni mosok kok padake ngono kuwi. Iki uga matur nuwun karo putrane kuwi Mas Andi Halim karo Jindra Manajer Pak Nana.
Alhamdulillah leren sik ya no. Iya mak iya. Puji syukur kunjuk ana kemurane Hyang Agung kang wis paring kanikmatan kamulyan barokah kesehatan marang sedhengah titah wabil khusus kagem marga agung ing laladan Kota Madiun mendunia. Oh ngono. Merga ing ratri iki awake dhewe piniji sowan lantarane ya kuwi pepundhenmu sing biyen nate nimbali karo awake dhewe. Sesasi kepungkur sowan ana daleme Bapak Ali Masmudi panjenengane anggota diwan sing pancen lenggahe ana Tulung Saradan Madiun ya Mas. Bener. Nalika panjenengane wayangan biyen delalah Raka Mas Andi Halim putra saking Bapak Harsono ki kepareng mirsani banjur rena ing penggalih miduh kang dadi pangandikane Pak Ali, ayo kapan peresmian Hotel Merkur mengko wayangan tak golekne dalang kancaku. Kuwi ngendikane Pak Ali. Alhamdulillah ripalungguhan iki wis kelakon dadi bukti aku sak kanca Madangkara bisa sowan ana ing pinggir dalan utawa tengah dalan sak ngajenge Hotel Merkur ingkang mapan ana ing Kota Madiun. Oh ngono. Uga ngaturake panuwun marang Sukses Jaya Group sing nyatane diayomi dipandhegani karo pepundhenmu Bapak Harsono Lukita karo Ibu Eli ya Pak. Pancen kaya mengkono bener pangandikane para pinter kae teteken tekun bakal katekan. Kowe aja nyawang saiki Pak Harsono suksese kaya ngene dadi piyai sing brewu kaya mengkene kagungan hotel pirang-pirang mlebu Aston barang. Pokoke umume hotel ana laladan Madiun ki kagungane Pak Harsono. Iya. Ning sinaunen jerih payahe Pak Harsono mbiyen wong nyatane panjenengane mbiyen iki ora ujug-ujug banjur mulya ki ora. Iya. Diwiwiti saka rekoso buka toko bangunan cilik-cilikan dodolan paku baut lan sak piturute
akhirnya bisa duwe apa kuwi jenenge perusahaan ya kuwi semen sing kokoh sing diarani ya kuwi semen dinamik produk semen Indonesia ya serbaguna untuk segala kebutuhan. Mula Rane Pramuka lamun to Hotel Merkur ki kokoh santosa megah kaya mengkono mergo semene iki nganggo semen dinamik kagungane Pak Harsono dhewe. Oh ngono. Ya mergo saka kerja kerase lan uga tansah nyuwun marang Purbani Wang Agung kompak karo Bu Eli sinengkuyung dening putra yang cacahe ana 3 dipandhegani karo Mas Andi Halim nyatane bisa dadi piyai sing sukses kaya mengkene tur dasare bermanfaat. Iya Mak iya. Kaya mengkono kuwi. Sing becik ya kaya ngono kuwi lho, Nduk. Nadyanto panjenengan iki nuwun sewu ora kok ngalembono bisa menjadi orang terkaya di kota Madiun mendunia, namun kehebatan Bapak Harsono tidak pernah melepaskan, tidak pernah lupa dan selalu cinta terhadap budaya seni tradisi wayang. Itu hebatnya Pak Harsono. Ngono ya ya. Kaya mengkono mula Rane Pramuka barengi tasakuran peresmian hotel panjenengane ya kepareng wayangan. Iya. Dasare entuk pangestune Bapak Wali Kota Madiun terpilih Bapak Maidi. Sore mau Pak Maidi wis kepareng telepon karo awake dhewe paring dawuh ora bisa ngrawuhi diwakili karo Ibu. Iya. Karo Ibu Kali, Ibu Yuni Setiawati selaku istri Bapak Wali Kota Madiun. Sing intisarine dawuh Pak Maidi nyuwun pangapunten dumateng keluarga besar Hotel Merkur lan nyuwun pangapunten dumateng sedaya para warga masyarakat Kota Madiun dan beliau mengucapkan terima kasih kepada warga masyarakat Kota Madiun yang telah nunggalke tekad nunggal swara nyengkuyung ndadekake Pak Maidi meneh dadi wali kota ning Madiun. Kaya ngono kuwi. Tur aku mau ya capet-capet ngene mak seruwing krungu mergo lek telepon ki nalika aku wis ning panggung kebarung swara sound system ki rapati cetha sing intisarine ora kudu panjenengane syukuran mergo wis dilantik dadi wali kota ning mbosok event apa wae kegiatan apa wae yang berkaitan dengan beliau akan tetap wayangan insyaallah melalui Pak Ali Mas Budi sing ditimbali tetep Cahya Kuntadi. Iya. Waline Pak Maidi lantarane Pak Mas Mudi dalange Cahya Kuntadi. Di kabeh kok. Iya ngono kuwi. Apik kaya ngono kuwi. Ugi ngaturaken kanuwun dumateng perwakilan saking Mensetnek yang diwakili oleh Bapak Darmawan Sutanto selaku DPRD Jawa Timur. Ya ngaturke panuwun. Ugi dumateng Bapak Maijen Sidarta Wisnu Graha boten kata lumpen dumateng Ibu Yuni Setiawati, Ibu Maidi, Ibu Delina Panuntun selaku istri wakil wali kota Madiun, Bapak Insinyur Suko Dwi Handiarto selaku Sekda Kota Madiun, ugi Bapak Dr. Andes Haji Armaya selaku Ketua DPRD Kota Madiun, Bapak AKBP Agus Dwi Suryanto selaku Kapolres Kota Madiun, Bapak Letkol Widi Bayu Sudibyo selaku Komandan Kodim 0803 Madiun, ugi dumateng Bapak Didi Sutisna SHMH selaku Kepala Kejaksaan Negeri Kota Madiun, ugi Bapak Dr. Budi Haryanto SHMH selaku Kepala Pengadilan Negeri Madiun, jajaran Forkom Pimpot utawa ndak. Nah iya, Seluruh kepala dinas OPD ing Kota Madiun ya, Pak. Kaya mengkono sing intisarine ngene kono. Hotel Merkur di Kota Madiun memadukan desain modern dan budaya lokal yang nyaman, ideal untuk bisnis berlibur dan memiliki berbagai fasilitas kaya ruang pertemuan kontemporer,
ballroom yang luas, restoran yang bersih dengan hidangan lokal dan interlokal yang higienis, lezat, serta para tamu bisa menikmati bar, kolam renang, pusat kebugaran, spa, yang semua fasilitas tersebut untuk kepuasan dan kebahagiaan para tamu. Iya, mula aku kelawan kowe selaku seniman ngaturake panuwun ingkang tanpa upama marang Hotel Merkur, marang Bapak Harsono ingkang sampun kersa tresnani lan nglestarekake budaya wayang. Kok ngono sebabe apa? Ngene, Nduk. Mergo pagelaran wayang kuwi nuwun sewu, kejaba mbutuhake anggaran sing ora sithik. Pertunjukan wayang kuwi perlu persiapan sing mateng, ya kudu nyawisake papan sing jembar lan properti sarana prasarana sing akeh kaya ngene. Mula jaman saiki wis rada suda piyai hajatan nanggap wayang mergo sing kudu disiapake semono akeh tur anggarane semono gedene. Mula wayang bisa tetep urip kejaba ditresnani karo masyarakat ya kudu antuk katresnan saka pengusaha gede lan uga saka pemerintah. Iya. Nah, bab kebijakan efisiensi anggaran jane kuwi apik, Nduk, jane kuwi becik, nuwun sewu. Ning ya kudu teliti, kudu permati, kudu ngati-ati, aja nganti digebyah-uyah, aja nganti kabeh anggaran dipangkas. Iya kok. Kegiatan hiburan dianggap foya-foya yang boros anggarannya itu tidak boleh. Namun seharusnya kehadiran seni tradisi jangan dianggap hiburan semata. Namun seni tradisi adalah warisan leluhur yang menjadi roh jati diri bangsa yang pemerintah dan semua masyarakat wajib untuk merawat dan melestarikannya. Maka dari itu pemerintah harus mempertimbangkan eksistensi seni tradisi, jangan salah sasaran. Semoga Hotel Merkur nanggap wayang ini menjadi salah satu contoh dan pijakan yang baik. Selain melestarikan budaya juga menyuguhkan hiburan yang bermakna dan bisa dinikmati oleh semua kalangan. Maka dari itu mari kita berdoa bersama semoga Hotel Merkur dan Sukses Jaya Group selalu diberi kelancaran, kesuksesan serta senantiasa mendapatkan berkat, rahmat dan hidayah dari Tuhan Yang Maha Esa. Amin, amin ya rabbal alamin. Kaya ngono kuwi. Yen banjur digebyah-uyah apa-apa dipangkas, hari jadi kabupaten kota nanggap wayang ra entuk. Wong syukuran perusahaan lain itu iku mesake senimane mergo seniman iki ora kena dipadhake kaya hiburan liya-liyane sing jenenge seni budaya kuwi jati diri bangsa. Iya. Kula yo hebat banget Hotel Merkur yo, Pak. Sangat luar biasa. Matur nuwun dumateng Pak Harsono, Ibu Eli, Mas Nanang, ya kabeh wae keluarga besar Hotel Merkur. Ora mung Hotel Merkur lan keluarga besar Pak Harsono, sumrambahipun para warga masyarakat ingkang tumplek-blek tresnani dumateng budaya wayang. Mugi-mugi sedherek tansah pinaringan hayu lan rahayu durga mendhak kala sirna yuwana basuki. Sedaya tansah pinaringan murah sandang pangan, pinaringan tentrem lahir batin, slamet donya tekan akhir. Allahumma amin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil.
ngaturake lelagon iki ana dawuh pengumuman tolong mobil dengan nomor polisi AE 1432 CF dipindah sebentar karena mobil di depannya mau keluar. Oh iya. Mergo apa-apa yang arep metu biasanya ngabari ngene ya. Saya ulangi lagi, terus toh mobil dengan plat nomor AE 1432 CF. Iya, AE. AE iki plat nomor kene iki seneng karo reok kok. Oh iso. AE. Iya, monggo dipindah. Matur nuwun. Nggih pemanasan mumpung ketemu karo anak wedok. Wis suwi ora ketemu. Wah iya. Iki seni mati multi talenta. Ngembang campur sari ya wis kulino, nggen apa kuwi jenenge musik jadul. Apa kuwi jenenge Lorenza ya wis tau. Ya. Terus nggen tembang-tembang qasidah ya kulino, tembang klasik nggen wayang pancen ya bibit kawite ya saka wayang, mergo wong tuane kuwi ya dalang, mbok ya sinden. Oh, sing duwe sanidi kuwi. Sahabat Niken Salindri dan Cahyo Kuntadi kuwi. Ya. Mbak Niken Salindri. Men jumeneng luwih dhisik. Ya. Dihormati, dihormati sing alusan luwih dhisik nggih pemanasan sadurunge ngaturi Mas Duju. Oh ngono. Ngono kuwi. Monggo dihormati, Cok. Tak tang tak dang dang dang. Oke, dados yuk. Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri hadir di tengah-tengah kita. YouTube kuwi bareng enek Niken penontonnya nganti 7.000. Ah tenan. Mongko lek enek Niken iki loro 50. Nah iya. Halo, assalamualaikum Cahyu. Waalaikumsalam Bapak. Aduh, Bapak nganti kangen nganti lek turu ngimpi-impi ketemu sampeyan tenan. Tenan iki serius. Aku rumah saku kuwi pas. Itu kata-kata buat menyenangkan hatiku apa kata-kata modus? Fakta, aku sumpah pocong wani lek iki tenan. Aku tawar mayang ning ndi juga sih ngawi kok ngendi kae. Lah gandeng nggen transite iki ora ana nggone, aku turu ning mobil. Aku turu rumah saku sampean teko wis gelungan kaya ngono kuwi mbugah aku. Pak, Bapak, tangiyo. Aku yo tangi, ini sing tangi dudu mripatku. Lah mana Pak? Atiku gumregah mergo arep mayang bengi kuwi ngono lho. Atine kegugah gara-gara tak gugah ki mau. Ngono kuwi. Kuwi fakta tahu. Jangkrik aku iki dalang nang ndi diajeni mosok kok padake ngono kuwi. Iki uga matur nuwun karo putrane kuwi Mas Andi Halim, karo Jindra Manajer Pak Nanang Sumarjono ugi Ibu garwane Pak Maidi Wali Kota Madiun, Bu Maidi Kepareng Rawo niku priyaine niku nggih. Omong-omong lek petuk karo Pak Maidi kok nanggap wayang dhewe ngono ya. Oh nggih. Oh, nggih bulan depan tirose Pak. Bulan depan. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Pripun Bu? Oh, habis lebaran Pak. Amin. Matur sembah nuwun Ibu. Alhamdulillah padahal wong ora ngomong apa-apa. Lambene wong duwe ngono kuwi ya Ken ya. Nggih, ngono ben ketara. Oh, berarti apa Bu Bu Maidi. Bu Maidi ki arep
arep lebaran ki nanggap Cahya Kuntadi karo Niken Salindri. Ora pinti sekseni wong akeh, Pak. Terus Sido ben urusane, Pak. lah kok lek ra sido Pak Maiti karo Ibu yo malah izin Loh, lho. awak dhewe nanggap ning ngarep omah Dik. Apa ning ngarep omah Pak Maiti? Ade tanggap wae nek kono pentas ngono. Ade pentas sing dhewe. bayar Lah terus sing bayar sapa? Malah keri balik kowe. Kok lek wonge sungkan. Nggih, intine selamat sukses untuk Bapak Maiti masih dicintai oleh warga masyarakat Kota Madiun. Alhamdulillah, semoga sehat selalu. Doa yang paling penting itu adalah sehat selalu. Amin. Ya liane masalah rezekiku pikir kari sing penting sehat selalu. Kalau kita tidak sehat tuh kita tidak akan mendapatkan rezeki. Nah, 100. Nggih. Disapa juga itu penggemar jenengan. Disapa juga nggih. Lek karo bapak Kyai kene wis kulino mirsani lek karo jenengan arang-arang lho, nludak nanti tekan bumi. Nggih, kula teng Madiun nggih jarang-jarang. Nggih lho. Hmm. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu masyarakat yang ada di Kota Madiun bersinar Mendunia. mendunia. Semoga panjenengan sedaya dipun paringi rezeki kang kathah barokah, saged munggah haji, saged to Kyai Kota Madiun kene wis munggah kaji kabeh. Mergo ning kene enek replikane Ka'bah ning kene enek. Mendino manasik wong kene iki. Wong Madiun kan jane sugih-sugih Pak. Iya. Wong wis ke Singapura barang wae. Masa? Alun-alun nek Singapura barang, Pak. Oh, lho. Heeh. Sing anyel aku mau lho. Lah nek Palang Sepur to uwi iki nutup. Iki mobilku ning kene. Lah kok sepure liwat mburine mobilku lho, Pak. Ngono kuwi lho anyel nih aku. Iki iso liwat mburiku iki piye lho. Lah Madiun ini kota yang maju loh, Pak. Oh, lho. Sepuri ora dideleh ning gone rel, ning Nang dalan. dalan. Ayo kuwi hiasan yo, Nduk. Nggih. Heeh. Ya saiki nembang Sahayu. Nggih, Pak. Ya iki wis kangen karo suara. Sing halus nih nggih. Halus wae ning engko bar langgam kena dindantukne ngono lho, kagetan sithik. Oh, ngoten. Nyuwune napa, Pak? Men ora ditinggal katresnanmu karo Kyai Madiun lan Bu Wali. Nggih. Aturke ninggal katresnan ngono piye? Setuju ora? Oh, nggih, nggih. Nggih. Nggih di versi C ngoten to, Pak. J iki apa? Jaranan. Oh iya. Cocok versi J. Oke, iki dibawani napa mboten, Pak? Lah wani komplit wong sampean eman-eman ora bawa. Ayo. Iki Dasare. bawani tentang Dimas Niken Salindri. Oh iya to. Niki cakepane niki sing damel niki lemboten klentu Sopo to? Pak Sukron. Pak Sukron. Nggih, terus sing nyanyi Ibun, Heeh. terus jenengan sing nyawang. Oh iya. Aku nyawange marem lho alisan iki, guys. Wis tuwek iki sawange marem ya. Coba dibawani dhisik apa pangkur apa? Nggih. Pangkur Niken Salindri. Oh, delon awakmu nang nggen layar ki lho kan. Masalah. Jam kaya Romeo Juliet ya dhewe ya. Romeo dan Rempeyek. Ya nduk Niken Salindri. Ya. Timen buta yang ram bakal masih nangkling Oh, gemes. Gemes. cahyane
terakhir Dri. Driya sumarah mring Dibuat tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri Suara Mas dari Kota Kediri. Jok pindah rono men seneng. jenengan ngusir kula to, Pak? Ngusir kula to? Loh, ora kok ngusir sampe ning kene Sampeyan selawase wis ora. Pak tak cukupi, cukup tahu Pak. Aja kaya ngono kuwi wong gampang mutungan. Tegese kan konsumsi untuk penonton. Nanti waduh meneh. Niki tanggane mriki. Nah, nek ngono iki men penggemar sampeyan iso seneng. Lho, ing kruwentel kamera iso kruwentel kaya ngono Nah, iki. ibu-ibu yang di sebelah sini mana suaranya? Bapak-bapak di sini mana suaranya? Penggemarku ya enak. Ibu-ibu yang di depan mana suaranya? Yaku mana suaranya? Singga bengok pecah. Yaku mana suaranya? Sinen mana suaranya? Macangnya mana suaranya? Cita-citane jenengan dadi niku, Pak. Hah? Apa? Dadi kuku Sopo? jenengan. Lho ora ngono kuwi. Tidak boleh nih, Pak. Lah enak ora to Pak Gugu iki? Ya tidak ngerti loh, Pak. Masa ora ngerti? Ya menurut jenengan enak mboten? Lho ora enak. Lah muni kok berat kari mangan ngono iki. Ini tahu mangan. Abene. Yo Niken Salindri langgam saramban terus dijarangke. Wah iki top iki. Monggo. Dados lho. Yuk. Nangis sajroning atiku nalika Asuh menteri malat
bocah suarane beantere kaya ngono, jogetane ya luwese kaya ngono. Tur yen tak pelajari pancen lekuk-lekuke wajah saka Niken Salindri lek didandani apa wae mesti apik. Iya, Pak. Ngono kuwi. Pancen wis bocah lah tenan. Elok. Iya, jos tenan. Nanti sing mirsani streaming iki ada 8.800 penonton. Iki lek rawuh ning kene kabeh ora cukup iki dalan iki. Iya. Lebu iki genduk Niken ya yang nggawa streaming dhewe. Heeh. Melu live lumantar channel apa? Niken Salindri Family. Makasih Dok, Bapak iso melu muncul ning channelmu. Yo genti iki men anak wedok leren dhisik nanjake duojo. Ah iya.